Maju, maju, maju.
Yayi Dimboko. Nyong swaraning wadya kang lumampah kumpul sajratata tanjarup ong teni ramaparana ong dwaja miwang bending ungkung aresang aragyana pahate kang minangka cucuk ing prawadya bala Yayi Dimboko ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Hamsa Amiji adimu aku Dimboko. Yayi mangkene ya Di. Anggonku lan siadi ngemban dawuh nampa perintah saka sinuwuning negara Giri Bajra. Ya kuwi Kanjeng Sinuwun Prabu Jarasandha anggone bakal duwe gawe gedhen. Bakale ngadani upacara syukur ingkang sinebut sesaji ludra. Dene tumbale ya kuwi mbekakak ratu satus negara. Aku kelawan Yayi Dimboko ing ripalungguhan niki kinen ngerangket ratu cacah 100 negara kuwi mau. Aku karo Yayi Dimboko wis kasembadan pira ratu sing wis kasembadan karangket tumulik kajeblosake ana pakundaran Yayi. Kakang Hamsa piye? Dina iki ratu kang mapan ana ing pakundaran negara Giri Bajra yen ora kleru yen ora sisip kang dadi etunganku. Wis ana ratu cacah 97. Ratu cacah 97. Tegese kurang 3 pancen bener kaya mangkono Kakang. Lah banjur saka kersane Sinuwun Prabu Jarasandha turahe ya kuwi ratu 3 Sinuwun Prabu Jarasandha wegah yen mung ratu enteng-entengan. Tegese kudu ratu kang gegedhuk, ratu kang pilih tanding. Sapa wae Dimboko? Angka 1 ya kuwi Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Angka 2 Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Lan sing pungkasan Ratu Mandura Prabu Baladewa. Mangkono ya. Nanging ati-ati lho Kakang. Ratu 3 kuwi mau dudu ratu sembarangan. Kuwi ratu 3 senadyan kurange nggur 3 nanging kuwi ratu abot kabeh cekelane angel mergo duweni kasekten kang linuwih. Mangkono Dimboko. Iya pancen kaya mangkono. Dongok. Kula wonten dawuh sinuwun. Miturutmu piye, Kok? Mong kari Ratu Ngamarta, Ratu Ndarawati lan Ratu Mandura yen ratu 3 iki mau wis kelakon ndak bondo tangan rak serimpung sikile.
lan tak aturake marang Sinuwun Prabu Jarasandha mesti bakal gedhe sing dadi ganjaraku. Ampun gumampil riyin nggih Sinuwun, ampun gumampil utawi gumampang riyin. Awit Ngamarta, Dwarawati lan Mandura niku tritunggal. Kok iso tritunggal? Ketoke negara telu dhewe-dhewe ning rasane manunggal sak kekuatan. Kula percaya jenengan iso mbondo ratu 97 negara ning sing pungkasan ngrangket ratu telu niku wau sanggane luwih abot. Sing abot sapa kok? Nggih sedaya ratu telu niku sami digdayane. Pun, ratu telu niku sami-sami sektine, sami-sami digdayane. Becik Prabu Puntadewa, becik Prabu Kresna, becik Prabu Baladewa. Prabu Puntadewa niku senadyan ketoke ratu klemar-klemer ning yen wis amusti jimat jamus kalimasada ragane utawi badane saged mbledhos dadi buta sak gunung anakan gedene niku Puntadewa. Mangkono nggih. Durung melih Prabu Sri Bathara Kresna niku ambak ratu ambak secara kasat mata niku wujudipun jalma manungsaning niku panjelmane Sang Hyang Wisnu dewa katentreman wis ngerti sadurunge winarah. Sing pungkasan Ratu Mandura Prabu Baladewa. Wah kujur jenengan nek pethuk are Baladewa. Kujur piye? Wah niku ratu kerenge Ramakakat. Angger perang tanding angger gelut niku kabeh obah, lambe muni-muni, tangan ngamplengi, sikil nggajuli. Baladewa kuwi nggih. Pun pripun? Mumpung sik yaketen nggo balik mawon mumpung sik ana bis. Ora sudi. Arep dikaya ngapa lan kepiye sumpahe prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan. Sing baku dongakno aku ya mbelung. Nggih, kula dongake. Andum tugas piye jenengan maju ngadepi Pandhawa kula tak sing nyiapne pendosa nggih ngusung jenazah sampeyan. Cangkem elek. Nyengkake bose. Dimbawa. Piye Kakang Hamsa? Tatanen barisan wak trajange wong Pandhawa.
Ikra cancutku mrekut ngembat watang rabasa mungsuh tangkep jojo kantaran bau sayakti ong tengalena prapteng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon wit latalah mas miber panonku pating kalebyur durung suwe anggonku lumaku saka negara Giri Bajra lan iki tak sawang wis tekan ana ing tapel wates negara Ngamarta kepapak ana satriya kuru waking brengose dilinting-linting sampirke kuping piyuh ngaku sapa kang dadi aranmu satriya mburi saka swala bumi Raden Setyaki kang dadi aran Gusti Aki Singa Mulang Jaya Bima Kunting ya Wresni Wira edan meyayat kaya wong cacingen jenenge pirang-pirang bari takon ana barisan segelar sepapan penderangan mripatmu kowe biajingan kelangan lacak sapa sing dadi cunduke nglaku kekesete ratu Gustiku Prabu Jarasandha temenggung salukat katut mbarat kang dadaranku salukat katut mbarat pancen bener sumedya lagumu mbedah negara Ngamarta ngerangket ratu telu siji Puntadewa loro Kresna angka 3 Prabu Baladewa ora susah goleki sing ora ana iki Setyaki ya Singa Mulang Jaya adep ana saguh ngadepi dedapuranmu edan pernah apa karo ratu telu kuwi mau dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babar apa edan ngemping loro ngencah pati marangi tatang kerajaanmu legan golek pemongan puk bono golek pacangan leno kaprain lahir kan paten tebyah dadam lengsat ikam kurani patamu iki Oi! Pa! What? Pa! Waya! Pa! Waya! Wah! Awas! Hey!
Awas. Hei. Hop. Oh. Ah. Hoi. Oh. Hei. Oh. Hei. Hei. Tak suwun marang sliramu. Mentok. Hei. Awas. Hei. Wah, wah, ya. Asik. Iyo. Ayah. Wah, wah. Oh, hi, ho, wah. Tahu-tahu Hei, to. Asyo. Wah, ut, ya. Oh, as. Ayah. Wah. Oh, hi, put. Wah, ya. Wah. Weh. Ut, iyo. Wah. Wah. As. Wah, ya. Wah. Oh. Wah. dek mau Yok. Nerd. Yo. Oh. Teles. Ayo, ngecapir anggrek aden. Terus sumekian. Wah. Oh. Yo. Baka. Hoi. Oh. Hoi, yo. Hey. Hoi, yo. Awas i. Hei. Wah. Awas oi. Hai. Wah. Hai. Hot. Hai ya. Hei. Ah. Ya. Wah. Awas oi. Ah. Sopo iki? Setyaki, bali takon kumandang karepo. Ayo, ngejak pirang gerak ladeni remet dadi ndok ngamun-amun. Ayo. Hot ha hi. Mati. Ambruk kowe. Lho, ambruk to. Het a oe. Jengkinga kowe. Iya. Het ha oi. Woi, waya. Wah. Ngatekku sih. Pak oh ah. Waya. Oh ah oh. Waduh. Hei. Aduh. Pat us ah he ha ho he ho ai wei ai ya wai yo. Ayo, onto sini.
borok mutar. Weh, ae. Ngel men. Hi, ho. Ae, pas. Ndi tombake. Perang paketan ora apal-apal. Hi ho. Ha iyo. Ayya. As. Hus. Barisan argo bentar gulungen genderamu bongko ana gegamanmu Prabamsa ingkang bakal magut ana ing pupuh satriya mencorong dadanak tebok jembare sapa bocah pringgondani Gatotkaca aranku ayo aja kaken gunem kang tanpa guna maju yen kepingin hilang nyawamu sumekyan tenjong kerat kowe Gatotkaca. Awas! Oh! Ah! Hi! Hey! Ah! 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 Oh! Hi! Hi! Oh!
luas. Wah. Hoi. Ah. Wah. Wah. Ya. Wah. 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 Hei. Ah. Tiada yang paling indah. Wenet dan iblis nih. Kurang ajar. Sobi. Waduh. Wah. Dodok, maaf. Ah, buah dilek. Iki sapa iki? Sapa no? Jerengan gobok mulek nomor 4 Nata Mandura Prabu Baladewa. Baladewa iki kowe pancen bener sapa kowe? Kekasate ratu Gustiku ratu ing negara Giri Bajra Prabu Jarasandha. Jarasandha. Yo pancen bener. Sediamu rene arep nyapa? Mapaning tapel wates negara Ngamarta gawe ontran-ontran gawe gendro gawe geger. Mundi dawuh Sinuhun Prabu Giri Bajra. Iya kuwi aku bakal ngerangket ratu tu. Sing mbok rangket sapa? Sing mbok rangket sapa? Siji. Sapa? Prabu Puntadewa. Terus loro. Loro sapa? Prabu Kresna. Telu rodok rono to. Kok senengane mepet-mepet. Ratu Mandura Prabu Baladewa. Oh, lagi pengamutar. Oh, ah. Wah. Oh. Ayo, kurang aman petati orang sekti meguru. Ampi aku rebutan jangan mati. Sewu bareng maju, 100 bareng terus ayo. Sambato wong tua mengako setumungku lagi bumbu pertiwi. Oh, siar. Ojo melayu. Ning ndi kowe? Ayo, ndadak. Godhok ra ndak. Wepruk nenggolo. Ayo. Ndadak. Mangsane opo? Lho mlayu-mlayu, Aduh, iki apa? Senggol modot raimu. Pusaka Mandura Kyai Nenggala. Nenggala. Wis pirang-pirang nyawa sing dientekke dipateni diuntapke karo pusaka Kyai Nenggala. Kowe arep jajal kesekten enak tanduknya. Langsung. Jrebabah depane lemah aku tah ludira ana ing jerampah Risang Prabu Amsa. Tanggap ing sasmita keng rayi nenggih Raden Dimbaka dupi ngawuningani ingkang raka dumugining pralaya. Kadya winalik rasane Prabu Dimbaka. Giya Prabu Amsa den lompati kaping 3 urip maneh Prabu Amsa kaya wuku saka Nendra. Arep belane kakangmu nyoh Nenggala. Wah. Pun.
Pejasena, Mbah. Slitheng Kresna kakangku ana dawuh apa? Kowe nyawang ana ing pabaratan? Iya. Sapa sing perang tanding? Mandura kakangku mungsuh ratu sakembaran. Jenenge sapa nu? Hamsa karo Dimbaka. Wah, unik. Unik piye? Sijine patene dilumpati urip meneh. Sijine dilumpati urip meneh. Angger dilangkai urip, angger dilangkai urip. Kok padha karo aku. Aku angger wis dilangkai mesti urip. Iki beda. Mangsaku kok. Ewang ngono. Ewangi sapa? Kakangmu Mandura. Perang kok ewang-ewangan. Lho, kepepete ngono. Yen ora mbok rewangi ora ana kok merembyaing tanganmu jumangkeng sikilmu iki mengko ora bakal rampung jarane. Kowe mbiyen wis nate nglakoni kaya ngene iki. Ndek kapan? Nalika lakon Dewa Ruci. Heeh. Kowe perang karo buta sakembaran jenenge Muka Rukmuka. Rukmuka karo Rukmakala. Matine mati lak kepruk ndasak dukumba. Ora beda adoh karo ratu kae. Hamsa Dimbaka kae yen dilumpati iso urip meneh, yen dilumpati iso urip meneh. Matine kudu bareng. Matine kudu bareng. Iya. Dunen sirah padha sirah kabeh mati sampyo. Ya ngestoke dawuh. Wah, iki satriya gedhe dhuwur. Cara-carane wong mangan marek. Kowe Hamsa pancen bener. Ora sah nandingi kakangku Bule, Kakang Mandura, Kakang Baladewa. Adep ana wong Jodimati Werkudara. Keket sing mengapit pialaran. Mati aku arep kok kapake. Aku arep kok kapake. Arep tak du sirah padha sirah. Mati bareng ora iso ngambali urip maneh. Aja. Aja lara Werkudara lara. Ana rong pilihan. Pilihane piye? Kowe milih tak du kumba nganggo tanganku pondasmu wong loro mbok dadukne dhewe. Nek nganggo tanganmu lara. Nek tak dadukne dhewe kowe iso ukur-ukur. Ya wis tak dadukne dhewe ngono. Campuh. Yo sorak mawurahan campuh sajroning prang bebelan negara yo. Hamsa titik lho. Dok mudar san. Sing mateni sapa iki mau? Sing mateni sapa iki mau? Wis lah dalah Werkudara. Werkudara, mandeg.
Ya lancang kowe. Kowe lancang kowe. Wah. Mandek, mandek. Ngopo? Musuhku mbok pateni ngopo? Kowe ngenteng ning remehne karo kasektene Ratu Mandura Prabu Baladewa ngono apa piye? Aku ngewangi kowe. Aku ora butuh bantuanmu. Lho, Mandek. Anggepmu apa mateni musuh kuwi anggepmu apa? Sing metung wit sore aku lho, sing bengi bareng ngenyangi kowe lho. Sing glenik aku sing mangan kowe iki lho. Mandek. Wah. Mangsane cilik gedhekne. Bareng gedhe kok gegedhen. Biyen tak latih olah godo. Rumangsane apa? Perkara kasekten, kaprawiran, kadigdayan. Sapa sing ora krungu kondange kasektene Satriya Jodipati Werkudara? Gurune sapa? Mangsane. Lah kok saiki ngremehne karo gurune? Mangsane. Wis urusana kuwi. Cahe nesu kuwi. Piye ngono kuwi karo wong tuwek kok cahe ngono piye ngono kuwi? Innallaha ma'asabirin. Wis ngerti ora usah mbok arahi aku. Dalil. Masane aku ndak paham ngono apa piye terus dalil-dalil ngono kuwi. Wong sabar ditek-itek kancane. Lah. Wong sabar kekasih Gusti. Mangsane apa? Maksude adimu Jodipati ki piye? Ngremehne karo Ratu Mandura ngono apa piye? Mungsuhku loro pateni rumangsane Baladewa ora iso mateni ngono apa piye? Tak patenane. Sampun to sabar. Niki para Pandhawa niki kewajibane ora enteng ning malah sangsaya abot, ngoten. Menawi boten dipun bantu kalian Yayi Werkudara, menawi boten dipun bantu kalian Yayi Jodipati niki mangke boten rampung perkaranipun. Lho, dianggap aku ora iso ngrampungi ratu elek loro kae. Lho mboten ngaten. Niki ora kok ngentengne, ora kok ngremehke, ning piye carane supaya cepet, ngoten lho. Kareben ratu ingkang mapan wonten ing Pakunjaran, negari Giribajra, cacah 97, kareben saged enggah luar saking panandang. Rumangsane apa? Ngono. Inggih. Ora enek niat ngentengne Baladewa mboten wonten, cekek glegek to. Lah iki arep do ning ndi? Badhe teng negari Giribajra. Ngopo? Lho, mbacutaken lampah. Sing kok jak sapa? Namung Yayi Werkudara kalian Yayi Janaka. Aku ora mbok jak. Lah ngebak-ngebaki rombongan sampeyan iki. Pun jenengan tunggu di rumah mawon. Aku pengen melu mboten. Niki biayane cumpen ngaten. Wah, ngono kuwi lho. Rumangsane aku ora melu tenan mboten. Niki khusus tiyang akademis. Oh iya. Ayo, aku ora melu aku. Mangsane apa? Rata. Wah, Radarah Kedrawasan. Sinuwun Hamsa lan Dimbaka gugur ana palagan. Yen iki mengko aku Togog Teja Mantri ora laporan marang Sinuwun Jarasandha, iki mengko malah Sinuwun Jarasandha dadi lan dukane. Yo, Togog bali ning negara Giribajra dadi atur Sinuwun Prabu Jarasandha iki.
Nasta Kresna nanganti kodoh Yayi Prabu Haywa sungkawing tias molat solai ngarinira Dara piye kaipe kula wonten dawuh sanggane Pandhawa ora saya enteng ning malah sangsaya abot dina samangko ayuh padha mbacotake laku minangka dadi dutaning adil ngadili Hantek Nista Budi Candala sing disalirani dening Ratu Giri Bajra Prabu Jarasandha. Iya mangestake dawuh Jledeng Kresna kakangku ayo. Bebarengan lontonan lumaku. Lamun Prabu Jarasandha ora kena diprenggake secara becik, ora sandatak kesuwen negara Giri Bajra. Tibake gosong kareben sirna Watanista Budi Candala kang disarirani dening Jarasandha. Mangkat sumangga kula dherekaken Jeng Prabu. Kara-kara bumi langit gonjang kanjing horak obah kang pratala lindhu ping 7 sehari. Bengawan Solo ya riwayatmu kene leren Mas Gareng sedari dulu jadi perhatian insani musim kemarau tak seberapa airmu di musim hujan air meluap sampai jauh mata airmu dari
Alhamdulillah, masyukurilah. Bala haula wala quwata illa billah ma ba'du. Selamat pagi Mas Gareng. Pagi Dek Petruk. Selamat pagi Gong. Pagi Mas Petruk. Nganggo leren unjalambekan luwih dhisik. Bombong kaworan bungah nampa dawuhe para pepunden, para minulya. Heeh. Nun inggih ingkang winengku kinurmatan Ibu Wali Kota ya Dik Petruk. Nggih Mas Gareng. Luar biasa. Ana tetembungan dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Maknane apa? Mas Petruk ngendika kaya ngono ayo no. Dengan agama hidup akan terarah. Menika wis sapa sing ora ngerti Mojokerto, ya. Menika nggih termasuk kota ingkang religius. Oh, warga masyarakate agamane kuat, agamane kenceng. Ngono ayo. Ya. Terus dengan ilmu hidup akan mudah. Nyambung pirembakan wonten ing season limbukan kala wau, salah satu misi dari Ibu Wali Kota yaitu adalah pembangunan SDM utawa sumber daya manusia. Wah, luar biasa, luar biasa. Dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah, gitu. Agama karo budaya mlaku bareng, aja nganti dibenturke, nanging kudu seiring sejalan. Ngono ayo. Luar biasa. Kaya mau sing diomongke, sing diaturke karo Mas Andik TB. Heeh. Di tengah-tengah efisiensi anggaran program pemerintah pusat nanging pemerintah kota Pemkot Mojokerto masih standby, gitu, masih setia nggone nguri-nguri lan ngurip-ngurip budayane awake dhewe. Nah, pancen bener kaya mangkono. Mula wis ora ana tembung sing luwih indah kang kudu diucapake, kejaba mung ngaturake panuwun kang sarta terima kasih yang sangat banyak. Ayo dikendhoni iki akeh, gitu. Nawala-nawala sing durung dibaca. Ngono ayo. Geliak-geliak waton kecandak, gremet-gremet watone selamat, sareh-sareh watone pikoleh. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Akbar. Badhe request lagu Katresnan Sejati. Ya. Lagu menika kula aturaken kagem sedulur FMA kalian sedaya fan Asta Brata matur nuwun saking kula Mas Suhardi Lingkong kagem Mas Akbar kang sarta semua kru Asta Brata tansah pinaringan sehat lan tambah sukses selalu, amin amin ya rabbal alamin. Hah. Ki mau saka Pak Pras ya ana sing durung diaturne ana, gitu. Mau nyuwun gerajakan Banyuwangi sing nembang Mbak Proborini karo nyuwun apa neh? Dua permintaane ya kuwi karo Sesideman, gitu. Sing nembang kudu Mbak Yovika. Wah. Ngarani. Saking Pak Pras niki wau kurang satu dereng kula pinangkani sing lumantar WA. Heeh, iya ana sing lumantar WA. Pesan-pesan masuk durung kebaca, gitu. Saka sapa wae? Ha, sik. Ki nderek wungon Mas Akbar salam budaya iki saking Mbah Wo Ketandran uga memonitor. Nah. Iki kagem Wilujeng Dalu Den Bagus. Nah, semangat, sehat, sukses selalu. Menawi dipun keparengaken nyuwun ninggal katresnan kagem sedaya pamirsa ingkang nenggani lumantar Asta Brata saking kula Bapa Lasiman wonten ing kabeh. Iya. Sengi nek ora WA maca WA iki linu kabeh ora sida wayangan. Iya. Sesideman diaturne. Ayo Mbak Yop. Ya, Mbak Yovika. Listia Risma. Ya, anu jumeneng. Wilujeng enjing selamat pagi Mbak Yovika Listia Risma. Nggih, sugeng enjing Mas Akbar. Dereng ngantuk to? Alhamdulillah belum. Bidal kali
bidal mriki kalih sinten Hara? Kalih Ibu. Ibu mirsani. Nggih mirsani. Wah, ngaten niki nek jenengan main ngaten niki, Ibu ngaten niki sare napa? Nggih mboten no nirakati. Wah ya, sae nirakati anake kok. Iya, Di mana-mana selalu mengantar. Ya, Ibu. Niki ada permintaan lho, Mbak Yovika. Nggih, napa? Sesideman. Karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Ayo dibawani riyen nggih. Ya, arepen ngendoni swasana kang kenceng. Ayo. Ayo. Ayo Mbak Yop. Niki mau ceritane ngarani ngoten to Mas. Ngarani iki lho, wacane dhewe kok dikira aku. Ayo ngarani enten duwite mboten? Lho, piye ta? Ono lho iki lho. Dikira aku ngapusi kowe piye? Berarti enggak aku nang kuwi. Piye? Enggak aku. Ya wis ta. Heeh. Ngopo to?